Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu. Kula nuwun. Para tamu sinedahan kakung saha putri, wilujeng enjang lan wilujeng rawuhipun ing pandhapi Kecamatan Pasar Kliwon ngriki. Ingkang saperlu angestreni tata cara wisuda para siswa-siswi purna pasinaon pambiwara paguyuban Jawi Mustika Budaya Surakarta. Hanemung saderengipun kawiwitan ingkang rumiyin sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken ngaturaken panuwun syukur kanjo ing ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung. Bilih panjenengan sedaya lan kula tasih pinaringan kasarasan lan kawilujengan satemah saged manunggil wonten ing papan ngriki kanthi amanggih rahayu nirin sami kala. Wondene lampahing tata cara ing siang menika ingkang kapisan pambuka angka kalih pandonga angka tiga palaporan pangarsa panitia angka sekawan lampahing tata cara angka gangsal wursita wara wondene angka 6 tanggap wacana angka 7 tetepan pangarsa pang utawi pengukuhan ketua cabang angka 8 kasih geg sawetawis ingkang angka 9 panutup makaten menggah urutaning lampah wisudan ing siang punika mugi purwa madya ngantos purnaning gati Gusti ingkang Maha Agung tansah paring pangayoman. Nuwun. Para tamu kakung saha putri tumapaing lampahing tata cara ingkang kapisan pambuka. Para tamu kasuwun jumeneng saperlu ngrepekaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Sumangga. Selajengipun pandonga dumateng Bapak
Asep Budiarjo wedal kula aturaken. Semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah la kaula wa la quwata illa billah. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, sumangga sesarengan tetunggu kanthi tata cara agami Islam. Wonten ingkang ngrasuk agami sanes kasuwun tetunggu kanthi agaminipun piyambak-piyambak. Pandonga kawiwitan. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah hamdan syakirin. Hamdan na'imin. Hamdan wafi ni'amahu yakafi umatita. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi li jali wajhika atin mustana. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inni nas'aluka al-afwa wal afiyah fi dunya wal akhirah. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha fi dunya wal akhirah. Allahumma inni nas'aluka mujiba rahmatik wa ajiba maghfiratik wal ghanimata min kulli bir wa salamata min kulli ismin. Duh Gusti engkang Maha Kawasa, mugi panjenengan paring pangapura dumateng para siswa mustika budaya saha para rawuh ingkang jiang menika saking lepat lan dosa. Duh Gusti ingkang Maha Suci, mugi panjenengan tansah paring suka lan basuki dumateng para siswa ingkang sampun purna ageng gladhi mugi murakapi mingling sesami. Duh Gusti ingkang Maha Mirah, mugi panjenengan paring rejeki ingkang kathah lan barokah dumateng para tamu ingkang rawuh ing siang punika sumrambah dumateng putra wayah. Duh Gusti ingkang Maha Wicaksana, mugi patuko paring kekiatan dumateng pawiyatan mustika budaya ingkang dipun sesepuhi Bapak Dwija Kanjeng Raden Arya Tumenggung Sasranagara. Mugi mahanani mring nusa lan basa satemah kawantara sak indenging nuswantara. Robbana dzalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina jannatal mabrur ya aziz ya ghafar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Toto coro ingkang ongko tigo, hatur palapora saking pangarso panitia wisudan dumateng Bapak Kertojoyo Suharno sarjana hukum, kulo semanggaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo nuwun poro pinisepuh sesepuh ingkang tuhu kulo peteni. Para tamu kagung mewah putri ingkang sinumpun ing penghormatan, ingkang sepisan tertentu kula panjenengan ngucapaken puji syukur wonten ngarsipun Gusti ingkang agung pilih acara ing rikangken menika sampun saged kula panjenengan laksanakaken. Ingkang kaping kalihipun keparing kula panitia matur nuwun awit kerawuhan bapak-bapak ingkang sampun lenggah wonten ngajeng menika, janipun kula nenggo-nenggo kerawuhipun Bapak Efik Hadi Rudiatmo, nanging
informasi ingkang nembe kemawon wonten bilih Bapak Presiden Joko Widodo ijang menika jalan sehat wonten Mangkunegaran. Mila tentunipun sedaya tokoh saha perangkat kempal wonten ing mriku. Oleh mila mriku nyuwun pangapunten awit kathah tamu-tamu ingkang sampun sewonipun badhe rawuh kapeksa mboten saged dumugi mriki. Bapak Ibu ingkang kula hormati, wisudan pawiyatan Mustika Budaya Surakarta ing siang menika misudo cacah 53 siswa ingkang sampun lulus saking pasinaon Panggiwara. Ing samangke Mustika Budaya badhe tetep nglestantunaken bab budaya Jawi wonten ing Surakarta, ugi mugi saged sedaya nuswantara pikantuk pawiyatan ingkang kula panjenengan sami laksanakaken dinten menika. Matur nuwun dumateng Bapak Camat Camat Pasar Kliwon ingkang sampun ngeparengaken papan menika kangge acara menika. Matur nuwun ugi dumateng sedaya kadang-kadang siswa soho panitia ingkang sampun sengkut baut murih sedaya menika saged kalaksanan. Nyuwun pangapunten namung kados makaten ingkang saged kula siapaken minangka panitia. Matur nuwun mugi budaya Jawi tansah lestari lan langgeng salamalimanyo. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Toto coro wisudan para siswa siswi Mustika Budaya Surakarta kawiwitan.
Thank you.
ngalungaken sampir sarto nyerahaken parti soro enggang punika dumateng Bapak Suyatno minangka tokoh masyarakat Kota Surakarta nyuwun keparangipun ngaturaken parti soro soro dumateng Kanjeng Raden Arya Temenggung sasraning kraton kasuwun ngalungaken sampir lampahing tata cara kairing ungling ketawang Ibu Pertiwi laras pelok patet barang semoga Yeah.
Para tamu kagung saha putri ingkang winuwun karahayu. Tata cara salajengipun wursita para ingkang badhe kaparengaken dumateng para siswa-siswi wingsuda. Dumateng Kanjeng Raden Arya Tumenggung Sasranetra minangka pangarsane paguyuban Jawi Pustaka Budaya Surakarta. Kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Ingkang kinurmatan Bapak Suyatno minangka anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kota Surakarta. Ingkang kinurmatan Bapak Sekcam karena Bapak Camat mboten saged rawuh wonten keperluan panjenengan ingkang amargi. Ingkang kinurmatan Bapak Kapolsek Pasar Kliwon utawi ingkang amargi. Ingkang kinurmatan ugi Kanjeng Raden Temenggung Sarmidi Dwijonagara Sarjana Pendidikan menika minangka pangarsa paguyuban Jawi Surya Budaya ingkang wonten ing Colomadu Karanganyar. Sarta bapak-bapak para wisudawan dalah ibu-ibu keluarga kula ngaturaken wilujeng rawuh panjenengan sedaya. Salajengipun kepareng kula badhe sekedhik atur pesen dumateng para siswa-siswi ingkang winisuda ing siang menika. Nyuwun pangapunten Bapak. Bilih paguyuban Jawi Mustika Budaya menika dinten menika mewisuda 53 para siswa menika wisudan ingkang kaping kalih saksampunipun pandemi nggih. Menawi sak derengipun menika mbok bilih sampun kaping 17 ning kula batesi sak sampunipun pandemi menika wisudan yang kedua. Lajeng kula pesen sepisan malih kula pesen bilih paguyuban Jawi Mustika Budaya menika sanes pawiyatan Keraton Surakarta sanes nggih. Perlu dados catatan namung nggih ngangge namung menika bilih tata basa lan tata caranipun menika nulat saking basanipun Keraton Surakarta nggih. Awit rumiyin kula menika pasinaon kula wonten mriku rikala taun kalih. Dados mboten Mustika Budaya paguyuban Keraton mboten nggih. Mangke kula dipun lepataken ngaten. Namung tata basa lan tata caranipun menika adhedhasar basa saking Keraton Surakarta diningrat ingkang basanipun menika prasaja waloka mboten rucah mboten salah kaprah. Lah syukur bagi endah ngaten nggih. Menika ingkang dados paugeran saking paguyuban Jawi Mustika Budaya. Menawi mangke panjenengan wonten Jawi kula suwun saged to nglestantunaken sarta ngrembakakaken budaya menika. Nggih tentunipun ngagem garis-garis saking budaya ingkang wonten ing Keraton Surakarta Hadiningrat. Sepisan menika perlu kula aturaken supados mangke Mustika Budaya menika tetep lestari kanthi paugeranipun piyambak. Amargi ngaturi uninga bilih kathah pawiyatan-pawiyatan menika ingkang bahasanipun benten-benten kalian basa ingkang saking Keraton Surakarta diningrat nggih.
Terus wonten basa kok jenis e ngene, wonten basa jenis e ngaten. Nah, menika dumateng para siswa sedaya, kula suwun sampun ngantos medal saking lisipun mustika budaya piyambak. Menika panjenengan kula, lajeng ingkang kalih panjenengan mesti dipun ugi taken taken mboten tanglet nggih, tanglet menika klentu amargi manggenipun mboten wonten pitangletan, ning wonten pitakenan. Ya, dados menawi tanglet menapa entu. Nggih, ngaten. Mesinipun panjenengan badhe taken menika wisudan menika wonten tetembungan obahing warastra hambedah jagat. Nggih. Menika mboten kok maksudipun warastra menika panah, nggih. Mboten. Dados yen panah obah iso bedah jagat nggih, kok bilih ngaten saged. Dalam arti obahing panah menika obahipun panjenengan sedaya ingkang mangke saged menapa bedah jagating pambiwara nanging menika janipun candra sengkala nggih candra sengkala menika obahing warastra hambedah jagat menika menawi taun jawinipun 1956 utawi tahun masa ini pun kali hewu tiga likur yih dinten menika ngaten yih pamila mugi dadosno catatan penjenengan wonten menapa bandul kalung penjenengan yih sambut kasrat obaing warastra hambedah jagat ngaten yih mbok bilih kula mboten kathah-kathah pesen kula ngaten kemawon amargi wekdalipun kula dipun batesi. Mangke sanes wekdal menawi pinanggih piyambak kaliyan kula saged ngobrol saklaminipun. Ngaten nggih matur nuwun wilujeng siang matur nuwun bapak-bapak sedaya. Nuwun. Sinulan sawetawis badhe kahaturaken patuladan saking siswa winisuda ingkang sepisan pasrah pengantin jaler ing tata cara pahargyan mantu dening Bapak Fitrian Darmastuti sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun katengreman karahayon hawit sihipun Gusti ingkang Maha Agung mugi tansah ngliputana wonten ing madyaning pahargyan wanci siang menika. Marsuki ingkang winengku ing pakurmatan sowan kula ing wanci siang menika kula rinesaya dening panjenenganipun Bapa Purnomo saha Ibu Purwanti ingkang saperlu kadawan matur wonten ing ngarsanipun Bapa Kartajaya saha Ibu Sumiyati ing rikalenggan menika panjenengan ingkang kasuwun hanya lirani. Sowan kula ingkang sepisan, kula kadawan ngaturaken salam wilujengipun Bapa Purnomo sekalian. Mugi wonten keparingipun. Ingkang sepisan, nuwun sewu. Ingkang sepisan, kula kadawan ngaturaken salam wilujengipun Bapa Purnomo sekalian. Mugi katur dumateng
Bopo Kartojoyo sekalian menggaing dumateng kulawarganipun. Jangkeping ingkang angka kalih, kula kadawan hamasrahaken pengantin kakung ingkang hanama pun Bagus Joko Susilo. Mugi wonten keparingipun badhe kadhawuhaken kalian putra pawestrinipun Bapa Kartojoyo sekalian ingkang hasesilih Roro Setyowati. Wandene menggah kalampahanipun tata cara pahargyan. Wandene menggah tata cara kalampahanipun panggih pengantin lan sanes-sanesipun. Pamurbo kula sumanggahaken wonten ngarsa panjenengan. Hanamu ngaturi ilmu. Bilih saksampunipun tata cara panggih pengantin mangke, Bapa Purnama sekalian badhe hamertui sholat. Menggah lampahing pahargyan ing wanci siang menika. Ingkang menika mugi handadosna ing kawuningan. Wondene atur kula ingkang pungkasan, hambok pilih pahargyan menika mangke sampun paripurna. Kula sapangompyong tumuli badhe nyuwun pamit. Mugi sapengker kula warga Bapa Kartojoyo ginanjar wilujeng nirhing sambikala. Dene lampah kula sapangompyong tansah kinanti dening Gusti. Saged pinanggih kalian kula warga kanthi sukarna. Mekaten Bapa marsuki, atur kula wonten ngarsa panjenengan. Hamba pilih kula sapangompyong anggenipun sowan saha marak wonten ngarsa panjenengan kathah kekirangan lan kalepatanipun. Kula ingkang nyuwunaken agunging samudra pangaksama. Nuwun. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi. Makaten patuladan saking siswa mustika budaya pasrah pengantin jalan. Tata cara salajengipun tanggap wacana utawi sambutan saking camat Pasar Kliwon Surakarta utawi ingkang hamakili sekretaris kecamatan dumateng Bapak Margono SST PMSI kasumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf Pak Budi, Pak Yatno, saya pakai bahasa Indonesia saja ya Pak. Yang terhormat Bapak Suyatno, anggota DPRD Kota Surakarta. Yang terhormat Bapak Budi Harso, karena saya kenalnya beliau Bapak Budi. Ya, yang saya hormati Bapak Kapolsek yang diwakili oleh Pak Samun, matur nuwun. Yang saya hormati Bapak Ibu tamu undangan beserta para wisudawan dan keluarga yang hadir saat siang hari ini. Pertama-tama, mari kita selalu panjatkan puji dan syukur kehadirat Yang Maha Esa karena saat siang hari ini kita semua diberikan kesehatan, kekuatan, dan semangat sehingga kita bisa melakukan aktivitas kita seperti biasa. Apalagi saat siang hari ini yang sangat luar biasa ada 53 wisudawan untuk Mandiworo. Nuwun sewu Pak Budi. Niki napa cuma untuk manten napa wonten liyanipun Pak Budi? Pambiworanipun. Saged sedaya niki Pak Budi nggih. Lah niki wisudawan nanti di lapangan di tempat masing-masing untuk selalu belajar.
Nggih, namine wisuda itu berarti sudah selesai. Selesai dalam mengenyam pendidikan. Tapi wonten tapine sinaune oleh-oleh rampung. Nggih to? Mboten angsal rampung sinaune niku, tetep terus. Nggih, suatu misal di tempat panjenengan ada kematian. Pak RW ini ora iso pambiworo wonten kematian. Lah panjenengan niku lan nggih to panjenengan pun siap kok. Pun dipuja Pak Budi yo. Kali Pak Yatno nggih pun siap. Sekali waktu Pak mboten enten kang pambiworo kematian pripun nggih Pak Lelayu Pak. Wah, kula siap. Lah dengan seperti itu panjenengan nanti akan dilihat. Oh, bener. Ternyata murid-murid Pak Budi itu di lapangan bisa diandalkan. Nggih napa nggih? Lah, mau antar sertifikat nggih Pak Budi nggih? Sertifikat apa ijazah niku, Pak? Modal sertifikat apa ijazah niku, Pak? Sertifikat niku nggih, Pak, ijazah nggih. Wah. Nek ijazah panjenengan itu nek dibangke mboten saged, nggih to? Tapi nggih padus pekerjaan niku saged. Pak, ini lho Pak, saya sudah punya sertifikat dari Pak Budi untuk menjadi pambiworo. Nah, itu bisa untuk mencari pekerjaan. Dan kalau panjenengan sudah sering belajar terus pambiworo, itu pasti jenengan tidak lagi mencari pekerjaan, tetapi pekerjaan mencari panjenengan. Nggih, kalau saya kenalan sama Pak Tris, oh Pak Tris sangkah kali. Wanune apik banget pambiworo ne. Ayo neng ngono wae. Nah, terus ada mantan lima saya dua. Dulu saya Lurah Mojo nggih, ada Mbak Niken sama Mas Nugroho juga sama. Nanti di Mojo ada acara apa sudah ada pambiworo yang sudah diwisuda. Nah, itu merupakan sesuatu yang sangat hebat kalau saya. Kalau saya tadi suruh pakai bahasa Jawa, Pak, saya ndredeg, Pak. Jujur saya ndredeg. Nggih, karena saya lama nggih lama merantau di Kalimantan. Jadi bahasanya sudah campur aduk dengan bahasa Banjar, bahasa Dayak, bahasa Kutai. Jadi sudah campur aduk. Jadi kalau suruh bahasa Jawa nanti malah kepintaran-pintir nanti saya banyak coretannya dari Pak Budi. Nanti saya enggak lulus nanti malah. Nggih, saya ucapkan selamat kepada para wisudawan. Nanti di lapangan nggih, saya minta tolong ke panjenengan jika ada yang warga yang minta tolong ke panjenengan, nyuwun tulung nggih. Nyuwun tulung bisa untuk menolong warga tersebut. Apalagi saat ini kan Indonesia baru bangkit nggih. Mungkin banyak orang hajatan, banyak orang mantu ataupun orang istilahnya ada lelayu segala macamnya, ya tolong kalau dimintai bantuan nggih dibantu nggih warga tersebut nggih. Karena jenengan sudah menjadi seorang ini, kalau dalam akademisi jenengan ini bisa dikatakan sarjana. Nggih. Sarjananya panjenengan niki kumpet napa mboten Pak Budi nggih? Kumpet sedaya napa wonten ingkang catatan Pak niki Pak? Kumlot napa mboten Pak? Kumlot nggih. Lah pun kumpet sedaya. Berarti niki nilainya pun sekawan nggih angsal A sedaya. Nah. Nggih. Itu saja yang bisa saya sampaikan dan saya sangat mengapresiasi akan kegiatan seperti ini dan diharapkan nanti kami akan mendorong di masing-masing kelurahan juga ada hal kegiatan seperti ini. Karena saya dulu di Mojo juga sudah ada Pak Budi juga yang istilahnya mau menjadi guru kami ketika di Mojo. Dan nanti kita akan dorong untuk masing-masing kelurahan di Kecamatan Pasar Kliwon melalui Bapak LPMK supaya di DPK setiap kelurahan bisa mengadakan kegiatan seperti ini. Apalagi panjenengan sudah memiliki sertifikat, otomatis panjenengan kalau menjadi guru juga sudah oke di tempat masing-masing. Terus kalau sudah menjadi guru dan membantu orang
kalau masang tarif ampun larang-larang nggih. Mungkin mboten cekap mungkin dibekani kelurahan. Nggih. Nggih. Begitu aja saya sampaikan, terima kasih dan saya mengucapkan selamat kepada para wisudawan Pambiworo Purna Pasinoan Pasinaon Pambiworo kedua tahun 2023 Mustika Budaya Surakarta. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pangapunten, awit kula wau wonten sekedhik ingkang kecicir menika kula badhe nyusuli matur ning namung kalih larik nggih. Sasampunipun para siswa winisuda menika dipun gladi babakan pambiwara, saya menika kagem penganten, kagem nggih waminipun bayen wonten supitan lan sanes-sanesipun. Nah, kula namung pesen sekedhik ingkang kagem babakan lelayu menika penting wonten masyarakat nggih, namung pesen kula sampun dipun arep-arep nggih ya. Dados lelayu menika penting nanging sampun dipun ajeng-ajeng, namung menika kali larik susulan saking kula. Matur nuwun. Para tamu kagung saha putri, tanggap wacana ingkang kaping kalih saking Komisi 3 DPRD Surakarta. Kunjuk dumateng Bapak Suyatno kasumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng rawuh, wilujeng enjang dumateng para tamu sedaya. Sepindah monggo ngaturaken ageng panuwun dumateng ngarsanipun Gusti Kang Maha Kuwasa. Bilih enjang punika kula panjenengan tansah pinaringan bagas waras katiti ing enjang punika saged makempal wonten ing pendopo kecamatan saperlu wisuda siswa saking paguyuban Jawi Mustika Budaya. Mangke kula nggih campuran basane. Para sesepuh, bini sepuh ingkang dhateng abangtren. Para rawuh kagung semawon putri kang satu kinurmatan langkung-langkung Pak Budiarso ingkang sampun kepareng gladi derek-derek wonten ing kita Surakarta. Ing dinten menika sampun kawisuda. Dados kala wau sampun dipun ngendhekaken kalian Pak Margono Sekjam Pasar Kliwon. Supados samangke menawi panjenengan wonten ing wilayah panjenengan, kampung panjenengan, dusun panjenengan, panjenengan kersa ngajari derek-derek ingkang purun lan kersa sinau pawiyatan. Ingkang kula suwun sepindah kula dari bingah, selamat dan sukses para wisudawan, dan semoga bermanfaat bagi panjenengan, bermanfaat untuk orang lain, seperti yang disampaikan Pak Sekjam tadi sama Pak Budiarso, nek atur bilo sungkowo ojo diarep-arep. Mesti ini pun komplit sakit nampi pasrah atur pambagio harjo lan sana-sana sipun Pak Sekjam. Terus komplit menengkan sampun di wisuda kalian Bapak Budiarso menika, mugi-mugi kemawon tansah migunani nusolan bangsa lan panjenengan sami tansah pinaringan bagas waras daya dalasan kula. Kula ing iki minangka sulih saking
pelayan masyarakat wonten ing komisi 3 sepindah aturaken dari Bingah sepindah malih dumateng para wisuda Pak Budi ingkang sampun kepareng longgaraken wedal panggenan pitutur luhur kagem sedaya wisudawan. Lan ugi matur nuwun Pak Camat ingkang sampun kepareng paring papan panggenan kagem acara ing jam punika. Pak Puji matur nuwun rawuhipun Pak Kapolsek lewat Pak Miun. Mudah-mudahan setelah diwisuda pada pagi hari ini, harapan saya jangan sampai panjenengan banjinde banjilan dan di kampung panjenengan. Ojo nek dijaluk tulung Pak Yano mangkat, engko dijaluk tulung Pak Miun aras-arasen. Jangan. Jadi jangan sampai banjinde banjilan dan layanilah semua masyarakat, tonggo tepalih, rencang, keluarga sedaya tansah dilayani kanthi ikhlas. Mugi-mugi amal panjenengan saged dipun tularaken dumateng para warga ing tlatah panjenengan mapan wonten ing Surakarta ini. Kalau kita buatkan kata-kata angin kalau matur membeli wonton kelentak-kelentuk ini pun angin kalau matur wonton ngarsa panjenengan awet kirangnya angin kalau noto boso nyuwun pangapunten. Kalau kita kepengen ajar kali mas tris mengenaikan sangkrah. Kalau kita cekas panten akhir kalah wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun matur nuhun. Para tamu kagung saha putri salajengipun badhe katuran patuladan malih menika. Patuladan hatur pambagya ing pahargyan mantu saking siswa Mustika Budaya Bapak Adi Sulistyo Nugroho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawijengan katentreman saking Gusti Kang Wagu. Mugi tansah kapatedhakna dumateng panjenengan sedaya lan kula. Kula nuwun. Keparingipun Bapak para sesepuh, sesepuh ingkang sangat kula petini. Para tamu sedaya kakung lan putri ingkang satu kinurmatan. Awit kepanipun Bapak sedaya sekalian wonten ing ri kalenggan punika. Kepareng kula matur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Purakaning atur semoga langkung muringin panjenengan sedaya kula. Kula dherekaken ngaturaken rawuh puji puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Kang Maha Agung. Awit wonten ing siang punika panjenengan sedaya kula saged kesarengan manunggil wonten ing sasana bahagia kanthi lejer ing sami kula. Ingkang sepisan Bapak sejatiku ngaturaken atur pambegu lujeng dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing siang menika. Semoga panjenengan sedaya kula dherekaken lelenggan kanthi matikaning penggalian.
Wondene panjenengan sedaya lan kula kasuwun rawuh wonten siang menika. Saperlu badhe disuwuni panjenengan pandonga pangestu. Awit bebas sedaya sekalian, wonten siang menika sampun ngentasaken putra pawestrinipun ingkang sesilih pun loro Dewi Setyawati ingkang sampun tinang sulan sah kanthi satataning agami saha nagari saha sining setan tata cara panggih kalian atmojo kakipun Bobo Sutarman sekalian. Dini jab kebul sampun kelampahan mikro dinten Sabtu pon Surya kaping 21 Januari 2023 lumampah kanthi boten wonten alangan setunggal menapa. Jagipun atur ingkang angka kali Bobo Sukatiko ngaturaken panuwun ingkang kathah awit panjenengan sedaya sampun kepareng paring sih katresnan ingkang arupi punapa kemawon satemah pahargian siang menika saged kalampahan kanthi sae. Para tamu kakung bunga putri ingkang luhur ing budi bebilih anggenipun Bobo Sujatmiko anggang didamel menika tasih kathah kekiranipun kula kadawan matur dumateng panjenengan sedaya ngaturaken agunging samudra pangaksama. Boten katulungan dumateng para kadang tunggu tepalih ingkang subiyantu miwah laras tiris soho purnaning pahargyan niku saking wiwitan ngantos punani panjenengan sedaya kasuwun nenggo ngantos punani pahargyan ing siang punika. Para tamu kakung mbah putih ing satu kinurmatan mekaten atur kula minangka sulistalira saking Bobo Sujatmiko mbilih wonten lepat angin kula matur kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanggap wacana salajengipun saking Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kota Surakarta dumateng Bapak Pujiono Sarjana Seni wedal kula semanggaken. Panjenengan sedherekipun kula ginaken basa Jawi nanging gandheng kirang seserpan nggih namung sak kadhewe panemu saha klungsu-klungsu dherek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawelijengan katentreman duwe kasarasan ugi tansah binarikan berkah wonten ngarsanipun Gusti kangge kula lan panjenengan sedaya. Amin. Ingkang winengguing pakurmatan Bapak Sekjam Kecamatan Pasar Kliwon. Ingkang winengguing pakurmatan Bapak Kanjeng Raden Aryo Diningrat Kanjeng Raden Aryo Temenggung Sosroningrat ingkang winungging pakurmatan Bapak Kapolsek Pasar Kliwon utawi ingkang amakili
Kula nuwun ugi para pinisepo, sesepo, para tamu sinedhang kakung miwah putri ingkang winengkuing suka basuki, miwah para putra siswa ingkang kawisudan ingkang utami budi. Kepareh matur dhumateng para tamu sinedhang. Namung sadherekipun monggo panjenengan sedaya kula dherekaken ngunjukaken raos puji panuwun syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Kuwas ingkang sampun kepareng nama tedhakaken berkah saha rahmatipun dhumateng kula lan panjenengan sedaya satemah saged pepanggihan wonten ing rikalengan menika kanthi mangge rahayu wilujeng. Amin. Para pinisepo sesepuh ingkang kinurmatan, sadèrèngipun nuwun pangapunten bilih Bapak Dr. Andes Arya Widyantoko MH wonten ing rikalengan menika mboten saged rawuh inggih awit jejibahan ingkang mboten saged dipun wangilaken. Pramila kula kadhawuhan matur wonten ngarsa panjenengan sami, namung kula ingkang pinuji amargi Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kutha Surakarta ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paguyuban Jawi Mustika Budaya Surakarta menika mboten namung sawijining paguyuban ingkang kandhek wonten ing batos, nanging jer nyatanipun kata putra siswa ingkang samya gegladhen ngangsu kawruh babagan Pak Biworo, kula ugi rumaos bangga salebeting manah dene kataing para putra siswa ingkang samya gegladhen babagan Pak Biworo, mugi-mugi saged ngrembaka salamene. Para tamu kakung ibu putri ingkang sedaya, kalau mau kula namung ngeracik tembang ingkang nembe kemawon kula serat inggih menika rerepen Dandang Gula. Mugi Dandang Gula mangke sageta migunani saha sageta meranani dhateng penggalih panjenengan sedaya. Wanci iki kinayoman mugi proses wawisudan pambiworo hanetepi kuaci pane terbit tekat satu ngeluri paguyuban Jawi tumraping sesrawungan budaya kang luhur angangkat derajat martabat Mustika Budaya Surakarta yakti ngrembaka salaminya
mekaten ingkang saged kula aturaken wonten lepating atur kirang ing para sastra nyuwun mundhuring sih samudra pangan sami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasuwun Bapak Pujiono tasih wonten panggung. Camat Pasar Kliwon utawi ingkang ngamakili Bapak Sekjam Bapak Margono. Komisi 3 DPRD Surakarta Bapak Suyatno. Kapolsek Pasar Kliwon Surakarta siang menika ingkang ngamakili Aibtu Bapak Samil. Satu, dua, tiga. Ya, tahan dulu. Satu, dua, tiga. Matur nuwun. Yo, aku mumpung mau ngerobot.
tuhu tejane temanten putri ingkang mijih saking panti busana yo panti mayangaru yo kinanti manji ing sasana dimenggu ngagem busana awarna kresna ireng tegese rineka sulan cinulan dan kencana rineka lumen gadu gegandengan tinon saking mandrawa abyor mongjor pating halembya pating calon katemu ing mandang burung ingkang hangregan lamun to cinandra kadya ilang asesi pelarapanipun kena sae linukes rineka maguta ratu putri ingkang dumadi saking tepetan ing inggil hanapa gajah mangandhap kiwalang tengen kena sampanitis pangapit sarta gudeg gajah mangku pasemon titiyang kagungan dalem alim bro kepelasi Gusti ingkang Maha Agung pangapit minangka lambanging wanita panitis minangka lambanging pria wondine gudeg lambanging putra menggah kepelasi pasemon kanthi anyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Agung mugi kempaling priya lan wanita kahajam nggadhah ana turun cinujuan patah sakembaran ingkang pinaragan dening pawestri kali ingkang tasih timur ingkang sinasaban busana Edi Peni lamun tok kladhuwe kandha pindho golek kencana amun cangkang nang denira lumaksana membar kadya lumenggang ing pare melok ing padana sukuna agilar gilar kadya kencana binabar sunaring netra andamar kangen wewengking pranaja katingal singset kepateting ageman pindha cengkir gading piningit yayah jebol-jebolna pekamat ya kang minangka setu andaning sarira kicating padha kicating padha ingkang tinetes ing sesotya nomor 6 ginanta ing lardaya candrane kaya merdu angga sasa lumaku ing wanci dalu mangkana sigeging panyandra karana penganten putri praktek undian daya lenggah ing palenggahan dimenggo kanthi anggana Ketua Cabang Solo Angka kali Bopo Joko Purwanto Ketua Cabang Boyolali Angka tiga Mas Ngabe Sutardi di Projo Ketua Cabang Klaten Angka sekawan Bopo Ponco Winarto
Ketua Cabang Wonogiri, Tongko Gansal, Bopo Sugito, Ketua Cabang Gunung Kidul, Tongko Enem, Bopo Agus Setiawan, Ketua Cabang Banjarnegara, Tongko Pitu, Bopo Muh Idris Sardi, Ketua Cabang Wonosobo, Tongko Wolu, Bopo Marsikit, Ketua Cabang Magelang, Tongko Songo, Bopo Marioto SPD, Ketua Cabang Trenggalek, Tongko Sedoso, Ibu Wahyu Widowati, SEMM, Ketua Cabang Kota Malang, Tongko Sebelas, Bopo Panji Aryo Pamungkas, Ketua Cabang Tangerang Raya. Dumateng Kanjeng Raden Aryo Penunggung Sosro Nindra, kasuwun nyerahaken serat tetepan utawi surat keputusan punika pangarso pang utawi Ketua Cabang Enggal. Sumangga. Kasusul pangarso pang lami kula aturi majeng monggo setunggal Bopo Sugiyarno Ketua Cabang Semarang, monggo kalih Bopo Teguh Santoso Ketua Cabang Blitar, monggo tiga Bopo Nanang Saibudin Ketua Cabang Kediri, Tongko Sekawan, Bopo Muswiyarno, Ketua Cabang Kudus, Tongko Gasal, Bopo Rohmadi, Ketua Cabang Sukoharjo, Tongko Nem, Bopo Sumire, Ketua Cabang Banyumas, Tongko Pitu, Kanjeng Raden Tumenggung Widodo, Ketua Cabang Karanganyar. Bapak, lajeng-lajeng mriki. Dayi lajeng mriki nggih. Oh nggih. 1 2 3 1 2 3 Ya, tahan dulu. Sampun, nggih, sampun. Para tamu kagung saha putri ingkang winengguing patur papan tata cara salajengipun kasengsem utawi ngasor saperlu ngrahapi pasugatan ing dumateng Bopo Nanang Saibudin SPDI. Perlu tulang dorang dan tulang Bapak Ibu Studio.
Kula pun amargi panci kula dening nate imin. Nggih. Thank you.
Mas Nanang Ketua Cabang. Atur pulau ingkang boten handal renangi tenggali pulau nyuwun bumi samudra pangarsono. Mangga dipun suwun boten. Bila itu pengendaya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atau ini bisa